budal kang padha sebo ingsun bakal kundur ngedhaton. Lho niki pangestu paduka kula suwun. Oh to. Rampung sabdaning Sri Nalindra angrenggani sabda Pandhita Ratu. Ngandika sepisan suparawta lemeng sidatan kula mebek rasirwas Sri Nalindra rasa kundur ngedhaton. Kadherekaken para abdi binayangkari.
Dase nganti muter dhewe. Nganti mutake wedange Ibu Waranggana. Jasku maning dia. Langgarku teles kena wedang. Meling-meling anyar. Iki kelakon sowan mrene. Mulai salam dhisik ya. Assalamualaikum para rawuh, para pemirsa. Udah ngasuh apa ya kok diem? Wong kowe kuwi. Mbok, apa? Wis kelakon. Dina iki aku lan kowe sowan ning Desa Gebang-Gebang. Oh. Wis ping pira? Nek maneh iki ping blabari le dawuhe mrene kuwi wis tak hitung ki ping 3 ping 4 iki lagi kelakon. Sebabe ngene mumet le ngedum ora iso aku. Wah ya ora apa-apa. Sik penting ning kene golek sedulur. Heeh, golek sedulur. Wong nyatane aku ning kene ya duwe sedulur panjenengane Bapak Raji kaya sedulurku, besane Kang Masku. Oh. Ndek putu muda. Pokoke sedina iki mah kepara dina iki ulang taune muda putuku. Kok hadiah ya apa? Hadiah ya apa wong kene ra ngingo apa-apa. Ame ngono kaya ngene iki.
Ha iya, sing penting aku karo kowe iso sowan mrene kanthi nirik ing Sambikala. Sak kamat-kamat caos hiburan marang para kadang pinisepuh, anem, bocah ning papan kene. Heeh. Dalam rangka apa iki, Yung? Iki Rasul Desa Gebang-Gebang. Oh. Sik ngetuani Sutikna. Panjenengane Mas Sutikna nek aku nek nyeluke paman Sutik ngono. Oh, ngono to. Piyambake ya iso dolaning yoja. Oh. Dadake kacamata slewah. Sing kene ireng sing kene putih. Heeh. Ora uga-ugi kok andian. Uga aja nganti lali ngaturke panuwun marang panjenengan Bapak Ketua DPRD DIY fraksi Golkar. Ora kampanye to. Ora. Aku ndak sisrek muni. Rugi ngundang Pak Gun iki nek kampanye ora muni ra dunekke ngono kuwi. Ha iya. Panjenengan Bapak Sarip Gusto SH sarjana hukum lan panjenengan Bapak Dukuh Gebang Wetan lan Gebang Kulon. Panjenengane Bapak Lurah Melian, Bapak Agus Sumarno AMD. Oh, ngono. Lan warga masyarakat Gebang Wetan Kulon, Desa Melian, Kecamatan Rongkop, Gunung Kidul. Ora ngono. Dadi sowan mrene supaya caos hiburan. Lah iya Ki Rasul, ngono. Ora ngono. Ayo. Sak kamat-kamat rene aku karo kowe iki ra iso lucu, ra iso ndakel ya wis mbuh. Oh sing baku aku karo kowe nyenyuwun marang Gusti Kang Murbengdat supaya ing desa Gebang-Gebang kene tansah winantu karaharjan bagya mulya, apa kang sinengka bisa kasembadan, apa kang sedya bisa kelakon. Allahumma amin. Oh, ngono. Muga-muga aku bali saka kene ya terus goleh manjer. Nggo ijol. Wis pokoke ora usah mikir piye-piye nang kene seduluran. Melalui Paman Sutik wis beres pokoke. Ayo. Saiki karo kowe nglipur para kadang. Iki wingi ana campur sari, ana bal-balan, ana voli jan wis. Voli? Kowe sapa? Aku ki jagone. Nyemet. Aja kok nyemet, aku sok disemet kok. Dung ngono mumbul. Tiba ngendi? Kali. Kudune tiba lapangan kok tiba kali. Lho. Ya sak kamat-kamat iki aku sowan mrene nggo alat dhewe. Ala-ala wayang gamelan dekku. Ibu Waranggana iki ana 7. Anak wedok sore mau nusul. Nggih putih nggih B nggone. Wes pokoke waton tak kirimi nggone golek wis. Dilae ketemu. Oh ya. Syukur. Heeh. Warangganane ana 7. Wah, meriah. Meriah nih sesuk aku mrebes milih. Kok mrebes milih? Jadahe. Ya ora apa-apa sik penting sedulur-sedulur kuwi do seneng atine. Heeh. Wis pokoke ngemban seni ki aja mikir kaya ngono kuwi. Mbok. Sedulur-seduluran supaya bisa rumaket ngono. Percaya karo sing gawe urip, yen kowe nandur mesti ngunduh. Saiki nandur mbuh ning ndile ngunduh mbok menawa sesuk ana nggon sing liya sing luwih. Oke. Ora ngono. Saiki di apa kenalke apa ora? Dikenalke mboten niki bapak-bapak, ibu-ibu? Kenalke niku nggih tuku karcis. Ya wis. Yo coba wiwit saka kulon. Kulon apa wetan yo? Kono ki kulon. Aku nek ngene iki kerep gedhu. Sale rapati cetha. Ayo nok, dikenalke. Saka asmane sapa, lenggahe saka ngendi, isih sinau apa wis mbebret.
Kementru. Kowe mulane kowe nek arep mayang aja ngirim kakangmu ndak rusak lambemu. Yo, coba ayo dikenalke no. Nggih, sugeng dalu Pak Dalang. Nggih. Cangik-cangik aja Pak Dalang. Cangik pun Ibu. Cangik pun Ibu. Sugeng dalu. Bapak Ibu dan Mbak Limbu. Nggih. Tepangaken nami kula Zalma Halum Ataya. Sik rada cetha alun-alun bae. Dadi daftar iki engko ning kono cetha. Nami kula Zalma Halum Ataya. Yalma balale betila. Terus saka ngendi, Nduk? Kula saking Sleman. Saka Sleman, ngayu Jakarta. Nggih. Isih sinau apa ora? Tasih. Oh, ning ndi? Badhe mlebet sampun lulus SMP. Arep mlebu ning kono apa ora? Ayo, wis kenyuk-kenyuk ya, mlebu kono apa ora? Arep mlebu SMKI. Oh ya. Dhewe kudu bersyukur wong ning SMKI wis ditampa jurusan kerawitan, ya ta? Mboten. Apa? Tari. Oh, pindah tari ya. Tak gitu-gitu ces. Jurusan tari ya. Wis, muga-muga dimugeni wae, Nduk. Pokoke ning jurusan tari SMK iki wis. Sapa ngerti nek dienggo sangan paraning muridmu sesuk kepenak. Wah, jan elok. Ya. Kene iki ana penari kuda lumping. Wis pokoke angger ya kowe nek sik musuh sing bonang kae ora ngati-ati mengko kowe njogane dicethok sirahmu. Ngalor ngidul gembolane cethok. Ora sembrono. Kakang Patih Udawa. Kae sedulure Udawa ya kae. Nggih. Yo, teruse ke kanane meneh. Nggih sing dalu Pak Dalang. Sugeng dalu. Nggih nderek tepang nggih Pak Dalang nami kula Katon. Katon. Katon bae sasolae. Kowe anggar soleh sik nganu. Ayo le. Nggih Pak. Terus lingguh sila marmulon kae. Katon bae sasolae. Kaca. Apa kuwi? Yo, nggih. Katon sih sekolah ora? Sih. Nang ndi? Teng kampus. Nah, ayo kampus apa sekolah ning Jugangan kowe kok ya. Nggih teng Kampus iki ngendi ngene lho kok. teng Parangtritis. Teng Jalan Parangtritis. Teng Jalan Parangtritis. Kuliah ning pinggir segara ngono apa piye kok iki? Nyakit ki ora. Nggih, niku petung putu kula niku putune Kang Mas kula Praga nggih putu dalang niku putu kula. Kelakuane sing ora pati pun wijik. Foto Pak D. Kok Pak D to? Mbah. Nggih, Mbah. Ya, Yesus. Oke, yuk, Bocang Dimas ya. Pripun? Pripun? Coba orang kok. Mesti keteluyu dening aku. Yo terus Nggih, ngaturaken wilujeng dalu nderek tepang Angli Diwanuh, Pak. Nggih. Nami kula Dewi Mega Prastiwi. Oh, Dewi. Nggih. Saking Ponjong. Wah. Nggih. Mlebu Gunung Kidul. Nggih. Nggih. Ade ngejo kuwi Gunung Kidul. Nggih, bejo talah neh. Nggih. Oh, ora ngoten nggih. Wah, wis Nggih. komplit ke Slemanono. Nggih. Saka Parangtritis ana. Nggih. Saka Ponjong ana wis. Wis bengi iki jan meriah tenan iki Desa Gebang wis tak tekake sinden leluwur. Lambene kok ngene. Wis saking kae kaya
Teruse ya teruse. Ya sugeng dalu mak cange Mbak Limbul. Sugeng dalu. Apa niki? Agek tepungke kowe iki sapa? Nami kula Erisa. Saking Sleman. Sleman. Nggih. Ngasta menapa? Setrum iwak. Ora bocah-bocah ki anggere mlumpuk ning lor wis do aeng-aeng wis olahe. Ah wong mancing ra oleh kok terus aku nyeluk ke Adi wae kon nyetrum. Wong Wis wedok do kemambang kae lho, Pak. Wis do kemambang kae. Ayo gari nyijuki. Lah monggo pun kula endrim niku. Mau ta? Nggih. Wah, wis. Kurang cepet kowe nang nyaut. Coba aku. Yo terus Yo. Selamat malam. Selamat malam Mbak Kayune. Nggih, nderek pitepangan Pak, kula Dek Okta. Saking di dalem Cebongan, Mlati Sleman. Oh. Cebongan Mlati Nggih, Sleman. pun nate teng Cebongan dereng, Pak. Anu urung aku. Engko meng darani penjara kae. Nggih, kula cerake niku, cerake lapas Cebongan niku. Sayangnya aku ki kurang mundur didik, dadi ra roh ra ini aku. Oh, kula pindah riku napa? Pindah kene iki. Oh. Ampun, mangke ndak viral mangke. Mangke ndak viral. Kagiat risang kapiramu. Nggih, matur nuwun. Nak wedok ki anggere aku ana cah siji ki senengku ora lho. Napa waduh, mbok ampun ngoten niku to. Anggere wis. Lho, pun neten saya laporan lho niku, Pak. Ya. Kowe nang kono ora nganu ora ketak-ketik karo sik mbunang lho dicintung kowe engko. Anggepe iki ya terus monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Injen nami kula. Pergiwati pergi sana. Sapa ki mau rapati cedhak iki? Pergiwati pergi sana. Oh, wis. Pergiwati pergi sana. Jalme. Injen dalem kula kalasan. Wo, kalasan, Nggih. Kalasan kok kawasan. Oh, nggih, wis. Lah kowe ora usah takok wis ndek bojo apa urung, wis cetha. Wis parah. Cara-carane medun mesin kuwi wis ping 17. Ayo. Lah nek ora dituke kowe, weh, kowe iki pelaris aku kowe. Kurang usah amrin nek ora ana kowe wis kaya ning Perbawa iki kurang ngerangin. Kowe karo wetane kuwi jane wis ning ndi-ndi wis arep sepuh kudu tak jak wis kowe pengayomku. Monggo lanjute. Nah. Iki sing paling yes. Injen sugeng dalu, Dek. Sugeng dalu ki Mbak Kayu. Nggih. Nami kula Ibu Sutikno. Oh. Engko gak kleru tek paman sutik kae mau. Saestu. Oh nggih. Pancen saestu menika kala rumiyin garwanipun Mas Tikno ingkang sampun sawargi. Ya dalang kondang ya dalang ampuh suluke apike ra elok. Favoritku kuwi mbiyen. Panjenengane Kang Mas Tikno nggih, matur nuwun. Sekenggal sari rasa tak kandhake aku sing kandhake. Sekolahane rusak dileboni iki malah. Bobrah-babrah ora karuan. Ayo gek nembang iki ora. Nembang apa ya wingi campur sari sedina ning kene iki. Klasik-klasik. Ayo sing klasik-klasik apa? Wah. Grompol. Apike iki apa ya sing? Grompol rek.
Tak kowe nembang apa tah? Ki sale wingi campur sari ki. Oh tah nembang apa nok? Wis nembang apa? Dina iki tak sekarep karena wingi campur sari ki dadi rada kisruh. Sinom. Ah, disuwuni sinom. Nek sinom sing sepuh sik, sinom sing sepuh sik. Panjenengan Ibu Jiyati. Ibu Sutikna Pratoya. Anggep iki. Monggo. Monggo Budhe. Pelok barang. Oh pelok bom. Jari sing gender suwek engko mubeng-mubeng. Men. Kowe wis ora melu aku kuwi. Golek yang elek-elek. Biasanya anggen nutuke Koko Prabu biasa godho Koko Prabu. Ha iya. Kok kowe ngejak kowe lho, aku nganu kok sakareng nglumpukke anu kancane Koko Prabu mbiyen. Pembonang, penggambang, pengedar. Sesuk nglumpukke pengedram sing ora tau bener. Lho piye angel. Jazz. Nganti ke matane ngono kuwi. Ayo. Monggo. Sing klasik sip. Sinom Parijata. Monggo. Nyamat. Nano. Yeah. Sing sabar. Wong sabar kuwi disayang dening Gusti Allah. Wong sabar kuwi disayang marang Gusti. Apa wae kudu sabar. Ngadepi apa wae. Awit kanugrahan kuwi ora mesti, ngono. Aku ora kowe urip iki pinurba sesuk min Gusti. Sing gawe urip. Mula anane kudu tawakal sabar. Mula nek sabaran ya ora apik. Kesabaran ya ora apik. Asale ora kesabaran aku manan apa-apa ya malah digrayak karo. Ayo, iki kancane rung diumumke lho, iki kancane Sutya Laras. Sutya Pingar. Sutya Laras. Sutya Laras campur karo Yudha Asmara. Yudha ki perang asmara ki senthuk. Dicethakake kuwi aku ketinggalane Koko Prabu e kuwi. Agres kecekel sik mbunang sang cetok wis. Rol iki. Ayo, lanjut monggo Budhe. Awit kabeh kuwi pinurba pinsesa mukti lara kepenak kuwi sing gawe urip aku karo kowe nampa ya ngono kuwi pitutur jati
Jati Asmara. Jati Asmara. Lambemu rasanya nambah-nambah to, Mbok? Jelei. Wong nambahi ra tau bener kok pitutur Jati Asmara gitu lho. Karep men kaya sastrane iku dhuwur. Sastrane dhuwur. Mangga. Kapati mampir Mbah Raji aku mau. Yo, terus ke yo. Sinom diteruske dangdut. Oh iya ya. Iki ketoke ora ana penjaluan iki mbok menawa arep ndelok le klimbuk mbahne muda iki kaya ngapa ngono sasae. Dadi ora nganggo. Wis aku malah seneng kok nek le main klasik ngene iki jan. Ah wis. Ayo.
Dinggo tutupan. Tutupan saiki iki sing nom-nom iki bareng ngadeg gek joget dangdut apa sakaremu wis. Ayo, nok. Jaiponge dunekke. Yo. Mengko gek diteruske lakone. Wis ngono kuwi lakone ora umum. Lakone ra umum ki apa lakone ra umum. Ayo nak, ayo ngadeg-ngadeg. Yo jiro lupat, papat, ayo. Yo apa lagunya apa? Wis yo, silakan. 5. Oh 5, heeh. Mboten cekap, Pak. Iki ngarepan ngene iki cukup. Iki lho kene iki tekan kene barang. Heeh. Bayange jupuk lho, bayange iki. Wis yo. Hah, delok golane. Wet. Apa lagune? Yo, manut. Gek terus ki lakon wis kuwi. Aduh ndelok lemah mbahne muda kok meneng. Gelase alon-alon wis pokoke. Samenika wonten panyuwunan lagu napa mboten Bapak Ibu? Ora ono jaluk-jalukan iki. Kula niki kula kok iki dalange sensi to. Mas, ora pokoke dina iki. Dalange kejem. Dina iki ora jaluk-jalukan pokoke. Pokoke bute meng yo ngono. Kok yo. Ya, apa? Napa lagune? Non-stop di telu. Non-stop? Apa? Pokoke ayo. Saka apa? Metle. Ayo. Wah, saka omah gawan jaipong barang kok ora. Jaiponge jebol dari. Wis jebol to? Aduh, tombok jaipong aku. Tak lung ling sesuk tombok jaipong. Napa lagune Bapak Ibu? Udah lumping. Waduh, makin semelang nek dadi niku lho, Pak. Makin nek dadi sik nambani sinten? Waduh. Oh, nggih nika lho, Mbak. Napa? Lali janjine tirase. Lali janjine. Nggih. Napa malih? Sesi deman napa malih? Aku sik alun-alun. Caping guning. Apa Caping podang guling. kuning? Caping gunung karo podang kuning. Ah, wis ngono kuwi. Nggih, mengke nek Aja bakale kula larang iki ora kok. oh, nggih mangke nek kirang nyetel YouTube mawon. Ah, Lah kathah banget niki, Pak. Yo. Request-e. ya, sip, yuk. Nyetel YouTube. Oh, lali janjine. Nggih.
Lagune malempun. Kok enggak itu. Kemayang kesepian lagi iki aku. Ya wis saiki. Ayo diteruske lagu wae teruske. Lakone, heeh. Lakone tak gawe mempeng dina iki pokoke limayang ngene muda. Koko sing dopa kumelon ngeneng kentyasanga pake kawengku sagung jajahan nanging sang